Dek, misalnya anak lanang, dalem Bu, ngesuk kowe bojo mahare apa? Mahare apa? Napa? Seperangkat alat sholat. Berarti kakek nonton sinetron. Ya. Mahar sing apik nek nderek Al-Qur'an, Bu. Mahar sing apik niku mahar sing akeh. Rupane banda. Rupane harta pewean sing akeh. Pak sami semoga adicara wonten ing dalu menika kita tutup kanthi wasan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Syukron kasiron ayyul musta'in al kiram al anakulakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu yang kami hormati, marilah kita sejenak berdiri berharap roh Nabi Muhammad senantiasa meri kita pada malam hari ini. Shallu ala Nabi Muhammad. Katuraken dumateng panjenengan Ibu Al Ustad Uli Nuha, semoga tumbuh centering sasono pengausan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Anta samsun anta badrun anta nurun fawqa nuri. Anta samsun anta badrun anta nurun fawqa nuri. Anta iksiru wa oli. Anta misbahu suduri. Bapak Ibu sekali lagi semoga. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Kepada Bapak Ibu mohon disilakan untuk duduk kembali. Wetal sono katuraken dumateng panjenenganipun Al Ustad Uli Nuha. Semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillah wa liridhoir rasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa libaitihi wa man lahum bisanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai ngarsanipun al mukarram Romo Kiai Thoyibi, keluarga besar wonten dusun Karanglo Banjarsari Bobotsari. Ingkang tansah kula hormati keluarga besar para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan kepareng Somo Rawuh. Ingkang tansah kula hormati saking Bapak Dewan DPRD Purbalingga Mas Puput. Ingkang tansah kula hormati Forkompinca Bobotsari ngarsanipun Mas Bobo Aris. Ingkang tansah kula hormati Pak Babinsa Pak Catur, Babin Kamtimas, Pak Joko Santoso, ingkang tansah kula hormati keluarga besar Koramil, keluarga besar Polsek Bobotsari yang hadir, Bobo dan Ramil, Bobo Kapolsek yang saya hormati. Yang saya banggakan pemerintah desa Banjarsari, Bobo Suratno SPDI, ingkang tansah kula hormati, Mbah Lurah lan sedaya perangkat, Pak Bahu, Pak RW, RT Kepareng Rawuh, keluarga besar Karanglo, Karang Taruna, pemuda-pemudi Karanglo, sedaya para rawuh, Bapak Ibu panitia, lan ugi sedaya para jamaah ahli pangaosan, pandemen agama, pandemen sholawat, muhibbin pecinta sholawat lan pandemen kesenian kebudayaan ingkang insyaallah dipun rahmati kali Allah. Allahumma sareng-sareng Pak Bu kula dirikaken. Menukung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Shalawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ganti wasilah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ingkang mugi-mugi warga Karanglo Banjarsari dados umatipun Kanjeng Nabi timbun angken umatipun pinayungan keberkahan syafaatipun Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma ya rabbal astan kang paring rahmat lan kenikmatan rino wengine tanpa pitungan rino wengine tanpa pitungan dobala kanca mong blok pinter dongeng nulis lan maca tembe mburine bakal sangsara tembe mburine bakal sangsara ya Rasulullah salamun alaihi ya rafi'a syani wa daraji adfata yaji rokalalani ya uwailal wal barabi ya uwailal wal gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebyaring donya iri lan meri sugiye tangga mula atine batang lan nista mula atine batang lan nista akeh kang apal
Quran hadis seneng ngafirke marang liyane kafir dhewe gak digateke yen isi kotor ati akale yen isi kotor ati akale ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sani wa daraji adafata yaji rotalalati ya uwalalaju wal karami ya uwalalaju wal karami. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis dijelasaken kali Pak Joko kaitane narkoba nggih Pak. Nasi rames kopi bakwan. Narkoba. Obat-obatan terlarang, pil dan sebagainya. Ngaten Bu. Obat-obat ketika masuk nang wetenge bocah sing pertama kena adalah pikiran. Ketakutan berlebih. Cara bahasa Sekar Wijaya overthinking. Overthinking. Keweden, ana apa-apa ora wedi. Mulane Al-Qur'an niku njelasaken kabeh perkara. Termasuk penyakit sing jalari kabeh penyakit. Awal Quran bahas penyakit karo akhir Quran bahas penyakit kabeh mau sing dipikir sing diserang adalah pikiran. Contoh Al-Quran bahas penyakit awal teng Quran. Dzalikal kitabul la raib. Raib niku artine ragu, keraguan. Al-Baqarah awal bahas perkara raib, keraguan, ragu-ragu. Ditutup karo akhir teng Quran, terakhir penyakit sing dibahas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Was-was. Pertama Al-Quran bahas penyakit adalah ragu-ragu. Terakhir Quran bahas penyakit berbicara tentang was-was. Ini awal bahas ragu-ragu kang pikiran. Nomor terakhir Quran bahas penyakit was-was kang pikiran. Termasuk narkoba, pil, koplo. Pertama sing diserang niku pikiran. Ketakutan berlebih. Keweden ora kok berpahal. Keweden apa maning ngaji. Keweden apa maning sembayang. Isine mung wedi berlebihan. Ragu-ragu, was-was. Jenengan pengen dadi wong sehat lagi meriang, ragu-ragu tetep meriang. Pengen dadi wong sugih, ragu-ragu dadine melarat. Jenengan usaha ragu-ragu urung apa-apa keweden kengko kepriwe ya. Ora sida bertindak. Kenapa? Ragu-ragu, tidak ada kemantepan. Akhirnya nopo? Ora sida obah, tidak ada perubahan di dalam kulon jenengan. Niki Bu, Quran pertama membahas penyakit perkara keraguan. Terakhir Quran bahas penyakit kaitane was-was. Ragu-ragu, was-was, ketakutan berlebih, terlalu berlebih takut, kabehmu juga bisa jalari narkoba, obat-obatan. Nah ini
Mulane menungsa kados kula jenengan niku janjane nglakoni patang perkara, urip niki nglakoni patang perkara. Patang perkara pikiran kabeh. Napa? Siji bunga, loro susah, telu taat, papat maksiat. Puniki patang perkara. Siji bunga, loro susah, telu taat, papat maksiat. Menungsa fasene mung papat. Nek lagi bunga berarti ora susah, nek lagi susah berarti ora bunga. Nomor telu taat, nomor papat maksiat. Manusia diajari patang perkara. Siji nalikane bunga kon ngapa? Gede syukure. Nomor loro nalikane susah kon ngapa? Gede elinge. Lagi akeh duwite ora kelingan sajadah. Kelingane pasar Gang Mayong, jajan, ngerames, mari ngalun-alun, tuku sop keong, mari ngalun-alun, tuku mendoan, mari ngalun-alun, tuku seblak, seblak ceker, ceker apa? Bakule. Lagi duit akeh, bunga, tapi nalikane lagi susah, ya Allah. Jam setengah loro wis nggelar sajadah, pinggire disumeti dupa. Gelar sajadahe, tetangi sandur sajadah. Tapi itulah sandangan menungsa. Nomor telu taat. Nalikane taat kon pada kelingan, apapun yang kita lakukan ngibadah, Allah sing ngersakaken aja sombong. Kehancuran manusia nek wis nganggo tembung aku, saya, kami dan kita. Kehancuran manusia nek sing nganggo telung patang kalimat. Aku, saya, kami dan kita. Aku bisa sodako. Saya bisa aweh. Nyong. Aku, saya. Lah niki. Nah, orang ngerti ya bisa nih zakat, bisa nih salat, Allah sing gerakaken. Kersane Allah bisa salat, bisa zakat, bisa duwe rezeki, bisa infak. Kersane Allah kabeh. Sing nomor papat maksiat. Nek lagi TikTok dereng nglakoni maksiat, pun enggal-enggal jalu ngapura karo Gusti Allah. Ciri-ciri manusia. Kula esurip jenengan desi kesang, Pak Lurah desi cuma neng kabeh nek jangan nyawa. Ini berpotensi patang perkara kabeh. Ora sapa-sapa, ora kiyaine, ora guse, ora dalange, ora tukang kendrange, ora tukang demunge, ora tukang sound system, ora tukang shootinge. Kabeh nek esi jenenge menungsa raga ana nyawane berpotensi patang perkara. Bunga, susah, taat, maksiat. Nggih. Bunga, susah, taat, maksiat. Ki sandangan. Sangandangane wong urip. Nalikane lagi bunga kon gede syukure. Nalikane lagi susah kon gede elinge. Nalikane lagi taat kon kelingan apa sing kita lakoni perkara ibadah Allah sing ngersakaken, Allah sing ngersakaken. Sing nomor papat nalikane ditakdir nglakoni maksiat kon enggal-enggal njaluk ngapura karo Gusti Allah. Wa taubah minadz-dzambi idza faradta lan enggal-enggal nyuwun ngapura karo Gusti Allah. Tapi kula jenengan kabeh ditakdir punya potensi maksiat tetep kula jenengan kon aja ndeleng maksiate tok. Mulane kula jenengan nang kalimat sayyidul istighfar. Kalimatnya apa Bu? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Lanjutane napa? Abu ulaka napa Bu? Abu ulaka bi nikmatika alayya wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Maksudnya napa? Abu ulaka bi nikmatika alayya. Gusti Allah niku nektir wong kula jenengan niki menungsa. Kadangkala mangkat ngaji, balik anak pitik liwat badai sarung. Mangkat ngaji sarungan, nang dalan liwat anak pelem. Wadai sarung, kelalen peleme dhewek dironggeh.
Ora ketang pendilan. Ada? Lan iki Pak. Abu ulaka binikmatika alayya. Kulan jenengan niki kon nyekseni bagaimanapun misal awan mau hari ini kita ditakdir nglakoni salah luput. Tapi bagaimanapun menungso kon aja kelingan dosane tok, kelingan dosa iya, tapi aja memandang nang kelingan dosa tok, kelingan juga nikmati Allah, kelingan juga awan mau bisa tuhuran, awan mau bisa awe duit nggo bojo, awan mau bisa awe duit nggo bocah mangkat rekreasi maring owabong, awan mau bisa nyangoni bocah mangkat maring gowalawa, bocah rekreasi arep mancing disangoni. Nonton nebek disangoni, nonton barongan disangoni, reuni ngene kancane disangoni, mangkat mulut dan disangoni segandruk. Si bisa nyangoni bocah, si bisa sholat, si bisa sedekah, si bisa infak. Wong iki misale hari ini kita duwe salah, tetep maghrib si bisa maghriban, ngisa si bisa ngisan, meripat si waras si bisa nyawang dalam Quran, meripat si waras bisa nyawang wong tua, memandang wajah ulama, memandang wajah orang tua, memandang wajah pasangannya dewek. Dadi ana 5 perkara sing dipandang dideleng ora mawi bayar tapi dadi ganjaran ageng barokah. Siji an-nadru ilal Ka'bah. Nomor 1 adalah memandang Ka'bah. Ka'bah disawang tok urung tiap apak na urung diambung ajar aswade, disawang kang katuan ganjaran. Mulane ibu kabar baik tangkarang lo nyawang Ka'bah angsal ganjaran. Rampung balik kang kene ibune gotak maring ramane, Pak. Berarti ganjarannya ngake banget ya Pak. Ngapa sih Bu? Cari masukin nyawang Ka'bah ganjaran. Lah terus nyo kan dinantine nyawang Ka'bah. Lah nang endi sajadah. Iji. Nomor loro, memandang mushaf Al-Quran. Quran urung diwaca, apa mending diwaca? Bu, sapa wonge siji maca Quran nalikane ba'da salat subuh. Wa Qur'anal fajri, inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Ketika kula jenengan maca Quran bar salat subuh. Bar salat ibune kan nek bar subuh deres Quran ibu nggih. Wow, karang lo nek perkara deres stop. Nggih. Wong arep mangkat ngaji, maring lapangan bae deres kerihim Pak Lurah. Niki ibu-ibu jos, patang jus nggih Bu nggih. Jus melon. Jus pelem. Ora ketang pelem colongan. Adan. Ya Allah. Niki siji diwaca Qur'ane, terutama waktu-waktu minal awqati syarifah ba'da salat subuh. Kana masyhuda. Malaikat sing gawa kecerdasan mudun, malaikat sing gawa rezeki mudun, malaikat sing gawa ketentreman mudun, nggo masyarakat Karanglo. Ketika ba'da subuh ndres. Syukur-syukur Mbah Yai dawuh, terutama Gus Koyum Lasem, wong kepengin dihindari saki perkara pikun, ora gampang kelalenan, ngapalaken taluh ora kelalenan, ngapalaken apa kae? Budalan rampak ora kelalenan, ngampalaken apa ora kelalenan, ngapalaken Quran ora kelalenan, mikir apa ora kelalenan, niku wonten resepe. Resepe napa Bu? Deres Quran diwaca karo tulisane senajan apal Quran. Niki nggih, Mbah Yai dawuh wong kepengin diilangi setidaknya wong menungsaken dunane luput. Saora-orane diperhambat le duwe penyakit pikun, ora kelalenan, ora banget aparane akut le pikun niku lenderes Quran diwaca karo tulisane senajan apal Quran. Niku diwaca Quran niku luar biasa, membeberkan hal termasuk maqam mustajab. Ana seayat sing gondonga landhep. Nah niki bocoran nggih Bu nggih. Ibune aja ngomong sapa-sapa, rahasia. Nggih Bu nggih. Aja ngomong sapa-sapa. Ana ayat gondonga landhep. Niki ben jenengan kondur ora mung seneng tok tapi juga ana oleh-oleh. Satu ayat gondonga landhep. Ijazah saking Kiai. Ngarsanipun Kiai Haji Abdul Qayyum. Napa?
Lafal Allah membawakan Pak Joko mbun dalil tak tambahi malih. Ida mata benu Adam iki Pak. Niki sing diwaca ayat wonten lafal Allah teng Quran jejer double niku mung setunggal toktil satu tempat. Lafal Allah teng Quran jejer double gandeng. Lafal Allah nang Quran jejer niku mung seayat satu tempat. Niku gondonga landep. Napa? Hatta nu'ta mitlama utiya Rasulullah Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu. Ibune takon, Quran suratnya napa Mas? Nek mboten lepat Al-An'am 124. Mangken jenengan kondur dibuka Qur'ane, kopine digawe, digledakna, jenengan cekel Quran, men bisa ndres mandan suwe karo ngopi. Syukur-syukur goreng bolet. Dadi kalane mandan ngantuk gayem, mandan ngantuk gayem, ben kanene ya menikmati barang halal, kanene karo ndres Quran. Hatta nu'ta mithlama utiya Rasulullah, mandek jenengan donga. Rasulullah mandek jenengan donga anak kula dadi bocah sing manut, anak kula dadi bocah sing dikandani apik. Zaman-zaman seniki Pak, Bu, zaman-zaman siki wong godane wis akeh. Donga ora usah muluk-muluk. Donga ora usah muluk-muluk. Sing penting nang karang elok siji bocah 5 wektune dijaga, loro akhlake apik, nomor 3 pondasine kuat. Siji 5 wektune apik, loro akhlake sae, sing nomor 3 pondasine kuat. Melu majelis taklim, melu mangkat ngaji, melu habaib, melu ulama, melu gus. Diteleng kalau perkumpulan itu memenuhi 4 kriteria, lanjutkan. Kan hari ini lagi marak majelis taklim, silakan. Sing penting majelis niku memenuhi 4 kriteria. Siji adab, loro waro, 3 amanah, nomor 4 ulfah. Apa gue? Siji adab, unggah-ungguh. Dadi orang mung murid tok sing dituntut beradab karo guru, sewalike guru pun kudu duwe adab karo murid. Orang mung santri sing dituntut beradab karo kiai, sewalike gus, kiai, habaib ya kudu beradab karo santrine. Engko ketemune apik. Ya niki nggih. Majelis taklim langgeng, jamiahan langgeng gara-gara apa? Adab. Ngilmune iya tapi mengko nomor 1 adab. Nomor 2 waro. Apabila majelis niku, perkumpulan niku, perkumpulan niku kok nomor 2 setelah adab, nomor 2 waro, ngejak ngati-hati perkara barang haram. Silakan. Sing nomor 3 amanah. Sing nomor 4 ulfah. Apa itu? Sebuah perkumpulan, organisasi, pengajian, majelis taklim nomor 4 ulfah. Apa itu? Ngejak tresnan, kasih sayang, persahabatan, orang ngejak permusuhan. Dadi jenengan rawuh teng pengajian, balik kira-kira dadi gentak sirah karo tangga, balik kira-kira dadi sengit-sengitan karo tangga, ngesuk rasa mangkat maning. Termasuk pengajian gula. Ketika jenengan kau mangkat tengah pengajian ngaji bareng kali gula, kau balik dadi sengit karo tangga, balik dadi ora wawuan karo tangga, rasa melu-melu. Rasa mangkat maning. Gue ngapa sih pengajian ngejak perpecahan? Pengajian ngejak sengit-sengitan. Pengajian ngejak guyub, rukun, adem, ayem, tentrem, guyub, rukun. Amin Allahumma. Nggih, siji adab, nggih utama niki. Nomor 2 wara. Ngati-hati perkara barang haram, mutawariun anil haram. Sing nomor 3 amanah. Sing nomor 4 ulfah. Perkumpulan, majlisan ngejak wong dadi rukun, ngejak wong dadi guyub, ngejak wong dadi saling menghormati, ngejak wong dadi orang bedak-bedakna,
Oh kaya anu blangkonan ya kayane musyrik. Kon ngejak sengit karo wong blangkonan. Oh kaya wong anu ngambai be gunung Selok, gunung Serandil ya kayane kayak GS. Ngejak kaya niku model ngejak permusuhan rasa dipeloni. Nggih, guyub rukun. Kanjeng Nabi ajamaning karo mung beda klambi biru ijo. Kanjeng Nabi karo wong sing beda agama, bahkan sing sengit ngejak geting karo Kanjeng Nabi ngejak kon tetap guyub rukun. Itulah fungsine majelisan, ben wong guyub, ben wong rukun, dadi guyub, dadi rukun berkah karanglo. Amin Allahumma. Nggih Bu nggih. Siji adab, loro wara, telu amanah, nomor 4 napa? Ulfah, penuh tentreman, penuh rasa cinta. Mukminun rahimun, ngejak kesainan, ngejak welas asih, ngaten? Welas asih ngene iki. Sing Jawa niku abot welas asih. Duwe melas, duwe asih. Duwe welas, duwe asih. Lah niki nggih, mulane sing kula suwun ngaten, perkumpulan nang Karanglo. Ayo kados niku wau kula omongan karo Mas Kiai mriki wau dalam majelis taklim. Nggih. Karang Taruna direkrut penana kegiatan keagamaan inggih, tapi sing penting niku khadimul majlis, sing duwe majlis, pelayan majlis, sing penting tekankan patang perkara. Orang mau ngaji-ngaji tok tapi patang perkara. Dadi balik saka majlis ana perubahan menuju lebih baik. Balik ngaji ana perubahan menuju lebih baik, lanjutkan. Nggih, tapi ning jenengan kok ngaji marai dadi bendak sirah, marai dadi ora wawuan karo tangga, marai dadi geting karo golongan A, golongan B, golongan C, ndeng ora semangat ngaji. Kenapa? Lo balik ngaji kok dadi sengit karo wong. Tapi nek dadi atine adem, atine ayem, kerukunan, tambah tersenane karo dulur kanca batir, lanjutkan. Barokah napa? Ngaji wong ngaji niku atine ditata, adem, ayem, tentrem, berkahi. Amin Allahumma ya Rabbal Quran nggih, hatta nu'ta mithla ma utiya Rasulullah. Mandek jenengan donga, wis rampung donga, dilanjut. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu. Al-An'am 124. Tulis mangken dalu jenengan tahajud dipraktekna, ora mau ngaji dipraktekna donga. Ing muga-muga lare-lare siji 5 waktune ampik, nomor loro akhlake sae, sing nomor 3 napa? Pondasine ku kuat, mentale ku kuat, barokah disangoni Al-Qur'an. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini Mas, nadane bayati Mas. Lamma saril markabna سروي دمعي ما جفاني أخذت قلبي ما جناني طيبة يتيم الولهانا يتيم والهانا يتيم والهانا أشياء الحسن والحسين إلى النبي قرة عيني يا شباب الجنتين جدكم صاحب القرآن صاحب القرآن صاحب القرآن iman temen wong bagus ora sembayang iman temen wong bagus ora sembayang. Nabiullah Yusuf bagus rekep sembayang. Nabiullah Yusuf
bagus rekep sembahyang sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wala ali wala ashabi man qad wahada walil waladha wal qadwada iman temen wong sugih ora sembahyang iman temen wong sugih ora sembahyang Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembahyang Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembahyang sholli wa sallim iman ala mada sholli wa sallim iman ala mada wala ali wala sahabi wa qad wahada walil waladha wal qadwada bocah cilik-cilik jejer marik-marik sandangane resik tumindake becik bocah cilik-cilik jejer marik-marik sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake becik sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim iman ala mada wala ali wala sahabi wa qad wahada walil waladha wal qadwada anak anung gede umur langkung lengkong besok gede sugih ilmu dadi wong agung dadi wong taat sarta bekti bapak piyong dadi wong pinter seneng weweh sregep tetolong dadi wong pinter seneng weweh sregep tetolong sholli iman ala mada Alhamdulillah sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi wal qadwada walil wal ashabi wal qadwada iman temen wong ayu ora sembahyang iman temen wong ayu ora sembahyang Siti Fatimah ayo ya sregep sembahyang
Siti Fatimah yo sregep sembayang alon sholli wa sallim daiman sholli iman wal ali wal Allahumma shalli ala Muhammad. Penyakit tenggorokan awal disebut raib, ragu-ragu, keraguan. Terakhir disebut napa? Was-was, penyakit. Wonten malih Bu, kewan. Kewan tengkuran awal niku Allah dawuhaken awal napa setelah penyakit kewan nggih. Kewan teng Quran sing pertama disebut teng Quran kan kathah. Wonten an-naml, wonten an-nahl, an-naml semut, an-nahl lebah. Kathah. Wonten manuk dan sebagainya. Tapi pertama kewan teng Quran disebut niku jebule kewan cilik. Cilik napa? Alit. Niku ba'udah. Napa Bu? Napa? Artinya apa? Lemud. Ba'udah. Jadi jenengan nek maring warung tuku obat nyamuk Bu, tumbas obat ba'udah. Obat nyamuk, lemud. Ba'udah, lemud. Ibune takon, lho, Allah niku ora arep isin damel contoh perkara lemud. Wong ngapunten, Fir'aun sing kaya kae ngaku-ngaku sekti, ngaku-ngaku pangeran mati. Matine sepele gara-gara kupinge kelebon lemud. Lho Fir'aun lho Bu. Fir'aun mati. Matine gara-gara kupinge kelebon lemud. Gara-gara Namrud nggih, Namrud mati gara-gara kupinge kelebon lemut. Fir'aun mati gara-gara ketilem banyu. Fir'aun mati gara-gara ketilem keblabak banyu segara. Namrud ingkang bakar Nabi Ibrahim mati. Matine Namrud sepele. Ratu matine sepele. Gara-gara napa? Kupinge kelebon lemut. Dadi lemute mlebu ninggalaken sayap. Saya penangkene dadi bakteri kuman, dadi kuman-kuman, dadi kuman-kuman ngrogoti uteke Namrud. Namrud sing bakar Nabi Ibrahim matine sepele gara-gara kelebon lemut. Siji. Lemut ngapunten, Allah mboten badhe isin nyontokaken keesaan keagungane Allah mung trima lemut. Contone napa? Rasa dado. Nabi Musa ketika nyuwun pirsa jane Allah adile takkan ngendi. Ya Allah, kula pengen pirsa adile jenengan takkan ngendi le bagi rezeki nggo makhluk. Oh, kayak gue Musa, nggih. Musa nggih, kae ana watu gede, watune tulung dipecah. Tutuk karo Nabi Musa, tak watune dadi loro. Tutuk maning, loro dadi papat. Tutuk maning, papat dadi 8, dadi 16, dadi 32. Sing paling cilik tutuk maning, tuk tik. Nang tengah-tengah watu cilik anak kewan. Kewane urip, kewane diwehi pangan, kewane duwe anak. Jero watu Allah arep ora kelalen, Allah duwe makhluk nang jero watu, watune jero watu anak kewan, anak makhluk ya tetep mangan, ya bisa urip sisan. Apa maning kula jenengan diparingi lemah warisan, diparingi pikiran, diparingi anak sing ngadol duit barang cicilan mekar. Repot ya wis pokoke. Nggih. Dine obah, dine pikiran, dine sedulur kewan lho nang watu.
kewan ular gendon nang jero wit tori, nang jero wit kelapa, bosok sisan. Nyatane nopo? Dibuka lemu, dibuka gemoy, ular gendon dibuka semok. Coba Allah ora kelalen. Menungsa manusia dinai pangkat ya inggih. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Diparingi jatah rezekine, jatah pangkat derajate menungsa. Allah gambarna kewan pertama lemut ba'udah. Apa maning? Tukang batu, taruhlah kata Muntilan Magelang. Ya. Tukang batu, patung. Niku saged damel kewan gede. Patung, sing gede sisan jerapah, kebo, sapi, gapura, cilik kucing, cilik maning tikus. Saiki jajal kon gawe patung lemut. Kang watu. Ukir kayu, gawe ukiran gebyok, wit-witan saged kon gawe patung lemut, mboten saged. Kang mongko Allah teliti, kewan cilik kaya lemut duwe anak. Anak ketika lahiran pecandhoge ana bakterine. Bakterine lemut gedene sepira. Allah arep ora isin nyontokna keagungane Allah, rupane mung trima lemut. Nah niki nggih setunggal. Kewan cilik tapi dadi Quran wonten kalimat ba'udah. Napa niku ba'udah? Lemut. Allah teng terakhir Quran nyebut kewan. Awal kewan cilik, sing terakhir kewan gede. Napa? Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Artinya napa fil? Gajah. Ya. Quran pertama nyebutna perkara lemut, Quran terakhir nyebutna perkara gajah. Kang mongko kalimate ashabil fil. Sing dimaksud ashabil fil adalah menungsa. Menungsa sing kepriwe? Dadi pasukane tentara bergajah. Gajah watake wis elek. Apa watake gajah sing elek? Dendam kudu dibayar. Sekalipun jaraknya 50 tahun, ingatan gajah kuat. Mulane nih anak pemukiman diserang gajah, pertanyaannya adalah menungsane sing ngerebut lahane gajah, apa gajah sing rusak pemukiman? Sedangkan gajah liwate ngendi, gajah ora bakal kelalen, Pak. Rutene rele gajah, mlakune gajah mbiyen niku gajah niku ora gampang gawe lahan liya, ora gampang gawe dalan liya. Anak-anak gajah jenenge apa? Cempek. Adulah. Boleh dadi penajakan 10 tahun orang ngerti anak gajah Nah, anak gajah gue udah cempet toh. Anak gajah gue pedet. Anak gajah beleduk ya, beleduk. Anak sapi pedet, anak kebo gudel, kebo nusuk gudel, gudel nusuk kebo. Anak cecek sawiyah. Jadi nek jeneng duwe tangga jenenge Bu Sawiyah berarti anakan. Sami dia saru banget pada ya. Masyaallah. Nggih, Bu. Gajah niku ngapunten, ingatane tajem. Anak gajah bledug timong karo induk gajah, timong anak sniper tukang tembak, dor induke mati. Anak gajah weruh, sapa sing nembak? Indra penciuman, indra penglihatan gajah ora bakal hilang. Selawas sing lawas sekalipun eketan tahun. Kenapa? Ingatannya kuat. Oke, anak apike. Tapi anak eleke gajah nek dendam karo sapa bae, gajah ora bakal kelangan lacak. Mulane menungsa ashabil fil bisa jadi lebih rendah derajatnya daripada gajah. Contoh, wa kanal insanu ajula, menungsa niku makhluk sing senenge kemrungsung. Wa kanal insanu aktsara syai'in jadala, menungsa niku makhluk sing senengane bantah. Innal insana la yatagha, menungsa niku makhluk sing senengane
berlebihan. Nggih Bu nggih. Mulane jenengan teng Bobotsari terutama Karanglo apa bae nek wis diawali karo sombong, pamer, umuk niku ngilangi barokah. Nggih, ngilangi barokah. Sing terjadi nang masyarakat contoh nggih. Bu, nek putrane jenengan nikah dikandani. Dik, misalnya anak lanang dalem Bu, ngesuk kowe bojo mahare apa? Mahare apa? Napa? Seperangkat alat sholat. Berarti kakek nonton sinetron. Ya. Mahar sing apik nek nderek Al-Qur'an, Bu. Mahar sing apik niku mahar sing akeh. Rupane banda. Rupane harta pewean sing akeh. Misal nang Karanglo anak bocah nikah Kobil tuh saya terima nikah dan kawinnya A binti B. Misalnya YY binti siapa? Cahyono. Iya ya. Contoh ya, jadi ngerti ya. Awas gue tak prihatine gue ya. Awas gue. Orang ngentel dewek mas ora. Ya. Hati-hati lo, nek cukur rambut aja tinggi senggon-gon lo. Contoh nggih, siapa Dek? Bin siapa, binti siapa? Cahyono. Oke ya, kan Yeye. Yeye binti Cahyono. Misalnya di bojo, set. Saya terima nikah dan kawinnya. Kudu nganggo kawin aja orang nganggo. Nikah dan kawinnya. Kudu lengkap saling ya, soalnya kudu lengkap. Nikah dan kawinnya. Yeye binti Cahyono dengan mas kawin seperangkat alat sholat. Dibayar utang. Lah ibune takon, lah nek mahar utang kok ora apa-apa? Ya ora apa-apa. Duit 100.000 dibayar utang, sah. Tapi al-wadud dainun, janji adalah utang. Tapi ngapunten nggih, ngapunten. Bagus-bagusnya mahar niku adalah nopo pewean sing akeh. Nek bagi Yeye mahar sing paling apik, perempuan nang Karanglo sing paling apik mahar sing paling murah. Tegesnya keprimen, tidak memperberat calon suami yang akan meminangnya. Yeye kok saking dhuwur gengsine ngomong karo calone, Mas, nyong gelem dibojo sampean, tapi aku njaluk mahar. Mahar apa Dek? Alun-alun. Semesjide, sekantore. Aja ya Dek, aja. Sing nerima. Tapi wong lanang baguse pewean sing akeh. Nek wong wadon nerima tidak memperberat calon suami, tapi nek bagi wong lanang ya, wong lanang aweh, wong wadon nampak, wong lanang aweh, pewean sing kathah, usahakan. Penayagan aya Faiz. Sampai ke kecamatan? Dario. Ya, karo kae siapa sih tarabane? Lawe. Besok mbojo paling ora mahar iki emas ya ora sakake, 4 kilo. Wis pokoke ya. Soalnya ngaten nggih. Mahar seperangkat alat sholat boleh. Kenapa? Nikah aja dipersulit. Nek nikah dipersulit tinggal engel, akhirnya milih sing lebih kepenak. Kan ini ku. Nikah jangan sampai dipersulit. Syarat akeh temen. Kudu kiye, nek ora mobil kiye ora, nek ora kiye ora, nek acara nek bojo ora wayangan 3 tahun ora. Nek ora bege-began ora kakean udel. Nanten nggih. Kue akhirnya ninggal barang sing halal, mburu barang sing haram. Mulane seperangkat alat sholat sah. Dibayar utang sah. Banyu putih segelas sah. Duit 50.000 nggo bojo mahare sah. Tidak memperberat. Cuma nek mung sekedar seperangkat alat sholat niku tembunge adalah metu saking sunahe Kanjeng Nabi.
Mergo Kanjeng Nabi nikah dengan Bunyai Khadijah mahare ora bain-bain. Siji isyrina bakrotan 20 onta enom, seonta regane 50 juta, ping 20 1 miliar nembe untane. Urung emase, urung memerdekakan budak, urung hajatan geden. Dadi sing jenenge resepsi yeye kudu geden. Ya. Kita tanggap ngesuk. Setengah harga. Tapi ya setengah main. Iya, sing kudune 3 jam ya karo tengah jam ya kowe. Salah siapa disuda. Perlu gue mandan. Ya, niku nggih. Wa ataitum ihdahunna qintaron. Pewean sing akeh, pemberian sing kathah. Wa atun nisa saduqatihinna nihlah. Niku ayate. Pewean sing kathah, pemberian sing kathah. Nek wis diweken aja dijaluk maning. Nek teng Arab saged. Soalnya nek teng Arab niku peweane kathah. Lah saiki nek ayat niku diterapna nang Purbalingga. Jare nek mahar kira-kira pegatan ora kena dijaluk maning. Dijaluk kepriwe? Wong mahar seperangkat alat salat jaluk maning. Ane niku. Ya, mulane nikah jangan sampai dipersulit, nikah jangan sampai diperhambat. Lebih cepat lebih baik. Tapi bagi wong wadon jangan memperberat, wong lanang berusaha. Mereka ini ayat Quran dawe adalah pewean mahar lebih kathah, lebih sae, lebih banyak, lebih baik. Rupane banda ya sapi-sapi papat wis apik. Ya lawe sapi-sapi papat ora ketang Royko karo Masako. Sing penting kan sapi, ora ketang tahu dibumboni Masako ya. Iya, alhamdulillah. Yang esuk nang undang-undang kanca-kanca Sakrawijaya. Iki ngene. Ngapa sih jangan iwak apa? Sapi. Iwak sapi ki ngene. Lah si sapi ini lha kuwi tahu, lha jare sapi ana Masakone. Dadi wong ki manten cerdas ending. Ya, wong sing jenenge promosi ya sing apik-apik kon pada teka ya gitu. Nggih, mila ngaten nggih niki berbicara Al-Qur'an, mugi-mugi karang lo niki saking Pak Babin Kamtibmas Mas Joko dalam rangka juga ya muludan Kanjeng Nabi ngaji nom-noman lare-lare sing urung apik ben dadi apik, sing apik ben tambah semakin apik. Ngaten nggih. Rosa moyo ki sapa-sapa, rosa madani sapa-sapa, wong madani biasane melu nglakoni. Ya nggih. Wong madani biasane melu nglakoni. Lar saya peluk Mas, mau 5, randa kempling ya nadane ya. Yo, digawe sing kompak, bar niki gari labu wayangan. Wong maksiat besuke bakal dilaknat mergo judi anak bojo dadi lali arat ning awak dadi rusak laku zina ora beda raja kaya mbok yo wis aja padha diterusno anggone padha seneng nglakoni dosa aning Banjar Sari sing digolek apa luwe becik ayo nyuwun pangapura Allahumma wa sallim ala
iku larangan agama uga dadi larangane negara sing kirana merga kabeh iku dosa sing akhire datene urip sangsara depiyen nganti tekan saiki ora ana wong sugih merga judi lamun sira kepengin sugih bondo saben dina kudu sregep makarya wong makasiat besuke bakal dilanat merga judi anak bojo dadi lali ngombe arab ning awak dadi rusak laku zina ora beda raja kaya mbok yo wis aja padha diterusno anggone padha seneng lakoni dosa aning alam dunya sing digolek apa luwe becik ayo nyuwun pangapura wong alim-alim lasan jaba pati jero kuning ke jalmo mangsa maksiat madat maton nginum maihen aku paan ape wong suci tundane mong apus paton nirwadat nira prabawing saloka rukmi kabeh mangroti ngalira
hajate karang lo kabul nggih Bu nggih. Ayem tentrem pembangunan sangsaya apik sing ambles-ambles nika. Nggih. Moga-moga Pak Bupati, Pak Dewan yang ngerti lah ya. Ngerti bangun kan Pak Bupati lagi perkara jalan ngene nggih. Dalane halus, pakale mulus apa kepriwe kae lang priwe kalimat nggih. Dalane halus oleh pakal mulus nggih mugi-mugi napa wong nyatane bangun sangsaya apik, sangsaya sae, program bupati, program kecamatan, program desa antarane umara, ulama lan kawula kados kula jenengan masyarakat bersatu padu dados kebanggaan, kesaenan, keselamatan sedaya dunya lan akhirat barokah. Amin. Terasakan pagelaran menika santai mawon, mbok menengke Pak Lurah, Pak Babin, Pak Babin Kamtibas ngeresaken lagu monggo. Nggih. Mboten napa ngaji, selawatan, wayangan, hiburan, samampu-mampu monggo. Badhe nyumbang lagu monggo, badhe nyuwun lagu monggo, tapi bandrole selagu 250 tak. Jadi yang kerlanggam-langgam ya 150 ora apa-apa. Nggih, semoga-moga saya sedaya nggih monggo terasakan menika. Allahumma sholli ala Muhammad. Talu anu napa Banyumasan saged tung-tung tak ngaten nggih. Monggo. Slendro kan kersane Banyumas monggo.